diundang maring bojone kok menapa? Maring bojo jarang-irahna. Lho, Tulung lah. aku ya wis ngomong bener to, sliraimu. Sliraimu. Lha sing bener apa? Sliramu. Oh, sliramu lha maksude kowe wong salah sithik ya ora apa-apa. Ora dukung maring Pak Kapsul sek ya ora dukung. Kapolsek, Mas. Kapolsek. Pas ganti kapan Mas? Pengen tembak apa? Ora aku tembake yo duwe kok. Oh, duwe. Heeh. Aku jane paling wedi karo Pak Polisi kok. Lha piye kok wedi? Lah, tambah Pak Polisi kuwi mengayomi kok wedi. pistolnya loro. Oh, pistolnya loro. Ora ngandel tak. Pak, kuwi loro, Pak. Sing siji lurune kok ngapa, Pak? Oh, Si siji nah, ditembakna mengurangi penduduk. lho. Sing siji ditembakna. heeh, sing siji mengurangi penduduk. Tapi nek sing siji nambahi penduduk. Lah, kuwi sing nambahi kuwi sing paling bahaya ya sing nambahi kuwi, nambahi penduduk. Kuwi ya malah bahaya. Pak Polisi kuwi ora kok ngono kuwi, Pak Polisi mengamankan saking amane desa iki jenenge Si kampung. Iki saking amane ning kene ya. Wong lanang metu bengi jam 7 nguyuh dicekel. Loh. Masa sih? Tenane. Masa? Masa nembe jam 7. Wong lanang metu bengi jam 7 nguyuh dicekel. Napa nggih, Pak? Lah nek ora dicekel kuwi ngobat mabit ngono. Oh, pernah ngerti no kuwi. Oh, bapak Ya, ya. kok ngono kuwi. Beda karo nggonku. Nggonmu. Nggonku saking amane wong wadon nguyuh digusak. Lah kok padha digusah? Lha iya wingi aku krungu ning njaba aku nang njaba toilet muni. Heeh. Kuwi digusak to. Iya. Beda maneh karo sing pojok dhewe kok ngono kae. Malah muni ini kaya potongan keramik. Mai. Bisane. Yo wiratan kemurep kok. Ya. Oh, lala. Nggih, bener. Sing ngambi guyon mateng Mbak Wiwi. Nggih. Niki nggih sak turunge usana pangundutan kathah. Mengko katuran benane Bopo Haji Masdar kepareng miyos wonten ing panggung. Nggih. Panjenengannya wiji kalian Mat yo ala. Dipun tenggo. Niki tak wacane sik iki mau Ya. pangundutan mau. Baik mansapa. Katur do meteng. Dumateng. Kepriwe sih? Yo katur dumateng ibu-ibu waragana. Nggih. Capi gunung. Gala-gala dari dan Ikroyak piye no? Dari dan Ikroyak dan Bos Ariel Gondrong Peter Pan iki. Lho apa iki? Direktur PT AMJ. Monggo. Oh, mengko piye nggih. Matur nuwun iki sampun paring dono weweh. Muga-muga rezekine dipun tambah sing berkah lan barokah langkung kathah. Iki diwaca siji-siji apa? Ora usake mengko siki. Ayo. Monggo Pak Haji Master. Monggo Pak Haji. Monggo dipun sepot Bopo Haji Masdar. Urung. Monggo. Lah aku sing ngene ora dingek-ngek. Ya ora bae lah. Wah. Cek-cekan kemal nggih kang bareng. Kula dateng mriki ngene piang-piang sing ngertos seni sedanten. Yo apa jenenge ora among-among nyowo ndek Ini piye? Iki sing duwe gamelan yo teko arep dijimot gamelane. Ya kok enggak panggung. Ayo mungkin kan miyos wonten ing panggung mungkin. Jadi alhamdulillah sakit pepanggihan kali Apa Mbak Wiwi apa? Monggo mbok kersa. Lah ya kenawani kok ini badhe ngersakaken lagu napa ngersakaken kula. Lagi kan wis. Heh? Lagi. Lah wis kuwi nganggo kode tok. Tawane ora kaya Susu apa tuh? Susu Bang Opi. Terus Mbak milih apa? Milih apa? ya
wis lah nyanyi bae lah. Malah piye ora nak apa iki lagi piye. Monggo, Apa ya? terusaken iki lagune makan iki, Bang. Hah? Sing lagu makan iki aja terusaken apa mboten? Nggih. Napa aja Napa aja napa? Jaga baru napa monggo. Ya wis. Kalian pun Ora apa-apa nek Mbak Wiwi kepengine deg-degan ora apa-apa ya janda baru ya. Monggo Mas, janda baru Mas ya. deg-degan. Disambung mari monggo. Kondisi jejegan iku. Jajal Mbak Wiwi 100.000 nggih. Dadi Biasanya nek deg-degan sebelah direk. Aku dudukan sini. Masa deg-degan kono? Turun bro. Jadi turun. Nah, nek Pak Haji deg-degannya teng pundi? Teng niki deg-degane lagi. Teng saku kanan dan saku kiri. Aduh. Ya kok. deg-degan. Orang deg-degan tenan kok ini. Sebelah ngendi ben tetep. Aku sing tepen kene. Pak mriki sing tepen iki keprek. Jan. Rek, Kurang maning rek ya. gareng kenapa mati apa kayak gareng? Rek kepriwe rek? Tambani ke tambani. Ya. Ya, rek. Kau itu bagian apa? Biru, malu nggak lebih biru. Ada yang apa ya apa? Salah aku ganti deh. Iya. Iki cara kok ganti no. Ganti Ganti. Ganti orangnya kuning nih ngono kaya malah lima. Nah, kuning ya malah sejen mak minggu ini.
setan yang nyawer sebelah kidul tok. Nggih. Tapi si Roman menapa ya? Iki dipanggil mawon. Apa kudune kidul tok wong kanan direna bae? Ya kepengen. Lah ya kok menungso ngono kok. Oh, Nggih. nggih. Adek-dekan. Orang aku maning rek. Ora tambani kok. Adek-dekan. Tambani kae, Reng. Iya suka taubat. Iki pun nemen mboten kenging tambani kok. Pun betul Magelang mboten manjur. Aku wingi ya kang Magelang rek. Lah apa obat? Tapi ya bukan rek. Ajib rek. Ajib. Tambani ning kene iki kok Tulung lah rek. tulung mari bakal. Jelek. Wis tenang bae, kok dadi koordinator kowe bagi seket kasih. Ya. Angger ana ngomong seket, apa kok wis senggake. Nang suara yang males ya Ini rek. semangat ya. Senajan panas aku wong gunung ning kene panas kudu tetep semangat. Panas negara rek. Nang kene panas. Oh iya, gua ngarep panas sih di ora-ora gitu iki. Lah, ora tututi yo.